Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat Fatayat dimanapun Anda berada, marilah kita lanjutkan kajian karya Syekh Abdul Qadir Jilani yang insya Allah ini adalah apa ya istilahnya, hatam ya. Marilah kita tawassul terlebih dahulu pada beliau. La hadrah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Syekh Abdul Qadir Jilani awwalu ma utawi-tawitan perkara ya tole ukang manfaatkan fi qalbil mukminina ing dalem atine wong mukmin iku najmul hilmi lentangi aris bijak suma marul ilmi nuli rembulane ilmu suma syamsul ma'rifati nuli srengenge ma'rifat babawid oh maaf fabido inajmin mongko kelawan padange lentang ala hilmi kang aris iku yang turu ningali ila dunya maring dunya wabido ilqamaril ilmilan kelawan padange rembulane ilmu iku yang turu ningali ilal akhirat maring akhirat wabido isyamsil ma'rifati lan kelawan padange srengenge ma'rifat iku yang turu ningali ila maula maring bendoro Tanazihul Majalisi diringkas dari kitab Tanazihul Majalisi. Jadi kalau menurut Syekh Abdul Qadir itu sesuatu yang pertama muncul di hati orang mukmin itu adalah kebijakan ya. Orangnya itu pasti bijak, kemudian berilmu, kemudian pengertian, mengerti gitu ya. Nah, cahaya dari Najmul Hilmi ini akan bisa melihat dunia. Kemudian cahaya dari qamarul ilmi, cahaya rembulan ilmu itu akan bisa melihat pada akhirat, dan seterusnya kalau syamsul ma'rifat itu ya melihat zat yang agung. Wala dawu sapa Syekh Abdul Qadir Jilani wa jami'u ma utawi kabehane perkara karena nyebut sapa ingsun hu ilma min suyamil asyuri saking poso bulan wal udhiyati wal ibadati lan ibadah min sholati saking sholat wa azkar lan zikir bahwa didalihan lan liyane kabeh mimma iku setengah saking perkara sama kang bakal nutur sapa ingsun insyaallah layuk bala orang madhep apa jami' illa ba'da taubati kejaba sakwise taubat wa haril qalbilan bersine ati wa ikhlasil amal lan ikhlas amal lillahi ta'ala wa tarkir riya ilang ninggal riya wa sum'ati lan sum'ah diringkas dari kitab Ad-Daulah Az-Zanki. Jadi semua segala perkara itu puasa, kemudian berkorban, ibadah, sholat, zikir dan sebagainya itu semuanya bisa diterima, kecuali semuanya tidak bisa diterima kecuali memang dia setelah taubat ya. Setelah taubat kemudian bersih hatinya, kemudian juga ikhlas. Semua ibadah itu tidak bisa diterima kecuali memang dia taubat. Taubat itu artinya ya semuanya dikembalikan kepada Allah ya. Kemudian hatinya bersih dan perbuatannya itu ikhlas. Kemudian dia meninggalkan riya dan sum'ah. Nah ini yang paling penting. Kita puasa yang nggak perlu kita riya lah. Puasa sunnah, puasa wajib ya pokoknya dilakoni aja semuanya ya. Perintah Allah dilakoni semuanya. Sum'ah ini didengarkan ya, nggak usah seperti itu. Pokoknya segala aktivitas kebaikan ya harus dilakoni. Wa dzakara lan nyebut sapa Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu fil ghunyati ida in sorofa nalikane bubaran sapa labadu minas sholati saking sholat walam yuhadir mongko ora hadir sapa man atua ing doa fakulu mongko ngucap sapa malaikat undurun ningalana sapa sira kabeh ila hadal abdi mari iki lakaula alladzi istahna kang ngrasa suki anillahi saking Allah. Jadi ada orang itu habis sholat gak doa, akhirnya ada malaikat bilang delok niku wong iku. Nah, dia merasa sudah kaya, tidak mohon sesuatu kepada Allah. Jadi kalau habis sholat itu ya berdoa ya etikanya, jangan sampai tidak berdoa. Wis njaluk opo ae lah.
Wa sawasiat sapa al imamu Asy-Syaikh Qadir Jilani libni maring putrane rupane Asy-Syaikh Abdul Wahhab wa kullul hawaiji lan saben-saben nasrahaken sira kulaha sakabehane hawaij ilallah taala azza wa jalla maring Allah watlub lan memberi sira ing hawaij wala tasyik lan ojo ngandel bi ahidin maring wong siji siwa wa saliyane Allah azza wa jalla wala tak tamit lan ojo tetanggenan sapa sira ila alaihi kejaba ing atase Allah subhanahu wa taala at-tauhida ing tauhid at-tauhida ing tauhid at-tauhida ing tauhid ila ayin tumeka sampai maring sak teruse gitu ya. Jadi Syekh Abdul Qadir itu berpesan kepada anaknya ya jangan sekali-kali kita ini menggantungkan sesuatu selain Allah. Jadi tauhid itu kita memang betul-betul mengesahkan Allah dan tidak berharap kepada selain Allah seperti itu. Qala dawu sapa Syekh Qadir kun dadi sira ma'al haqi sertane kang hak bila khalqin kelawan tanpa makhluk wa ma'al khalqi lan sertane makhluk bila nafsin kelawan tanpa nafs al-khulasati fi syarhil hadis. Ini diringkas dari kitab al-khulasah fi syarhil hadis. Jadi kita ini jadilah bersama Allah yang beliau itu Allah itu tanpa makhluk, tanpa ciptaan yang lain ya. Jadi hanya beliau sendiri. Qala dawu sapa al-qutb rabbani Syaikhul Qadir Jilani ismul a'zam huwa utawi iku Allah huwa utawi zat iku Allah lakin bisyarti antakula kelawan ento ngucap sira Allah ing Allah wala selan ora ana bikol bika ing dalam ati sira siwa saliyane Allah. Jadi hati kita itu ya isine pangeran, jangan selain Allah. Sebetulnya orang politik itu kalau menurut saya juga sebetulnya orang Toriko itu menurut saya bagus untuk politik ya karena orang Toriko itu memang menanamkan bahwa di hatinya itu ya ismudat itu ya artinya hanya Allah, yang lain ya permainan gitu loh. Jadi nggak baper, nggak gini. Tapi yang seperti itu kayaknya 1001 ya. Kalau contohnya ya Mbak Yai Musta'in Romli, nah, itu mursyid Toriko yang juga seorang pakar politik. Wakat khusulan teman-teman ditentuakan apa hadal ismi ikilah isim bi khawasin kelawan khusus la tujad ora ditemu bi khairihi ing dalam saliyane isim kama dzikru kaya sesuatu tidak karo kang wis nyebut ing mah sapa ahlul arabi minha iku setengah saking khawas anna usa temene kelakuan ikutan sabu dibangsaaken sairul asma'in sekirane pira-pira asma ilahi maring Allah walayun sabu lan ora den basaaken sapa Allah wa ya Allah ila syai'in maring suci-suci minha saliyane asma wa min halan iku setengah saking khawas anna usa temene kelakuan iku lam yusamma ora den arani bihi kelawan Allah sapa ahadun dat kang siji minal khalqi saking makhluk bi khaliqi sa'il asma'i kelawan dat kang nyiptakaken sekarene pira-pira asma wa min halan iku setengah saking khawas annahu satemene Arab iku azzamuhu netepaken sapa Arab ing Allah al alifa ing alif allama ing lam aiwadon krana dadi liron laziman kang tetep an hamzatihi saking hamzah Allah lam yuf'al lan ora agawe apa dalika mengkono fi khairi ing dalem liyane Allah wa min halan iku setengah saking khawas annahum satemene Arab iku kalu ngucap sapa Arab ya Allahi faqata'u mongko dadi hamzah kotok faqata'u mongko medhota sapa sira Arab hamzah tahu ing hamzahe ing lafat Allah wa min halan iku setengah saking khawas annahu saat temani Arab itu jama'u ngumpulaken sapa Arab baina ya ing dalem antarané ya allati nidai kang iku dadi nida wa bainal alif lan antarané alif walam lan lam walam lan ora agawe apa dalika mengkono jam'u fi ghairi ing dalem saliyane Allah hala sa'atal kalami ing dalem tingkah jembare kalam wa min halan iku setengah saking khawas iku taswisuhum oleh nentoaken sapa Arab iya ing ya Allah fil qasam ing dalam sumpah bi takhalita iklawan mlebuaken huruf ta qasam wa aimana lan ing sumpah wa fi qaulihim ing dalam dawuh fi qaulihim ing dalam ucapane Arab tawahi wa aimanulan demi Allah
wa aimanullahi lan demi Allah, wa aimullahi lan demi Allah, miraqatun al mafatih, diringkas dari kitab al mirqatul mafatih. Qala dawu sapa Syaikhul Qadir Jilani wa Syekh Taqiyuddin ya kulu mangan sapa aldo iku tamu alamil ki sahib ta'ami ing atase milike wong kang duweni panganan ala wajil ibahate ing atase dalan penangaken wale sanak ora ana apa dalika ing mengkono iku bita malikil mustadraki oleh nyilikaken oleh miliki nyilikaken ala jamul mafati. Oh masyaallah. Apa dalika bitamlikin, apa dalika ing atas mengkono ibah bitamlikin kelawan oleh miliki, diringkas dari kitab Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawi. Jadi kalau ada tamu ya makan apa yang menjadi miliknya orang tersebut, jika diperbolehkan ya wis dimakan. Qala dawu sapa Allah taala bala ta'lam ora weruh apa nafsun jiwa main perkara afi kang samerlahu maring nafas fi qurrati ainin ing dalem peninggal kang bagus jazain kang iku bangsa anggota bima kelawan perkara kang ana apa jasa iku ya maluna. Jadi kalau menurut Allah itu bala taklam, jadi jiwa-jiwa itu kadang-kadang tidak bisa mengetahui segala sesuatu yang itu menjadi kebaikan ya. Tapi itu ya kalau bagi orang yang sekali lagi seperti yang kemarin, bagi orang yang kasaf ya pasti tahu mana yang baik, mana yang benar, mana yang pokoknya semuanya namanya kasaf ya, semuanya dibukakan. Qala dawu sapa al-qutbul hanaqi Asy Abdul Qadir Jilani nama sumu angin pastine diharani abdalan ing abdal ana krana sak temene abdal iku panu rusak sapa abdal an iradatim saking karepe abdal bahwa dilat mengko diganti bi iradatil haq lawan iradatul haq azza wa jalla fayuri tu mengko ngarepaken sapa abdal bi iradati haqqin kelawan kersane Allah abadan ing dalem salawase ilal wafati marang setane padunu biha ulai mongko utawi dosa-dosane mengkono asadatu piro-piro gusti ayushriku yen to nyekutakaken sapa abdal al iradatul haqi ing iradai Allah bi iradatihim kelawan iradai ala wajis sahwi karana lali wanisyan lan lali wala batil halilan ngalinde tingkah wadahsyati lan bingung fayudrakuhum mongko nemokaken hum ing abdal sapa Allah taala bi rahmatihi kelawan rahmati Allah bil yaqadati ing dalem melek wa tadhkirati lan eling faya raji'una mongko bali sapa abdal andali saking mengkono faya astaghfiru lan padha nyuwun ampunan sapa abdal robahum ing pangerane abdal azza wa jalla. Jadi kalau ada wali abdal itu kok kemudian beliau ini agak sedikit musyrik ya. Musyrik itu bukan kemudian tidak menyembah kepada Allah loh, tetapi musyrik itu hatinya kemudian tidak ingat kepada Allah, kemudian dia sedikit bergantung pada yang lain ya. Terus pokoknya ada sesuatu yang tidak betul lah ya. Maka Allah itu akan memberikan rahmatnya ya kepada wali abdal tersebut sampai kemudian beliau ini bisa memohon ampun, bisa kembali kepada jalan yang benar sesuai dengan apa yang biasanya dia lakukan tersebut gitu. Jadi enak ya kalau mendapatkan rahmatnya Allah itu kita selalu dalam keselamatan intinya gitu. Kalau ada sapa Syaikhul Qadir Jilani kudabu waqtihi kang dadi wali kutub ana usah temen kelakuan Allah utawi Allah iku kala dawuh sapa Allah wa inna ma yustajabu lan den sembadani liman maring wong akal kang mangan al halal ing halal wa tahuru qalbihi lan bersih atine minal ghusyi saking bujuk wal auna silang pira-pira kotoran ati. Jadi doa itu dikabulkan kata Syaikhul Qadir bagi mereka yang makan halal dan bersih hatinya. Itu. Jadi kalau kita minta agar doa kita dikabulkan ya kita lihat makanan kita ini halal apa tidak, kemudian hati kita yang kedua ini penting ya, hati kita sudah bersih apa tidak, itu sering suudon apa tidak, sering wis macam-macam lah namanya kotoran hati itu banyak ya.
Qala ngendika sapa Syaikhul Qadir annahu in kafaratal aghtiyabi sak temene ngerasakaken iku ma perkara kang wis ngriwayataken ing mas sapa Anasun marfu'an. Man utawi sapane wong irta bakal ngrasakaken rajulan ing wong lanang suma istighfar nuli nyuwun ampunan lahu keduwe lahu maring dat mim buatin saking atau fira mongko disepuro lahu maring man apa hibatu ngerasane man. Jadi kalau ada orang yang hibah kemudian dia minta ampun kepada orang tersebut min butin dari kejauhan ya melalui WA atau apa, nah itu pasti diampuni juga ya, diampuni. Wajah alam teko fi ba'dil asari ing setengah piro-piro asar. Asar itu adalah ucapan sahabat ya. Ana syaitana satemene setan iku jahat teko sapa setan ila Syekh Abdul Qadir mari Syekh Abdul Qadir al alim ala jalil kang alim kang agung wal abidi kang duweni kang ibadah teman al fadili kang utama. Wajah mau teko sapa setan ing Syafi maharabihi ing dalem pengimamane bilaire ing dalem wengi wa utawi syai ku ya tahajjadu salat tahajud wa ataun lan madangi sapa setan lahu maring Syekh Nuron ing cahaya syadidan kang banget ing mihrab ing dalem pengimamane. Panata mangko undang-undang ya Abdul Qadir ya Abdul Qadir ana utawi ingsun iku yakin kot ataitukah teman-teman teko sapa ingsun ka ing sira pas takot tu mongko ngukuraken sapa ingsun angka saking sira at-taklifa ing pira-pira hukum taklif itu ya, perintah-perintah itu kama kola kaya oleh dawuh sapa Allah taala wa'bud nyembah sira rabbaka ing pangeran sira hatta ya tiaka sehingga nekani ka ing sira apa yakin keyakinan olah nanti kok sapa syekh ihsa nyingkriyo ya lainu he makhluk kang dilaknat lau anat taklif krana sak temene taklif iku tas kutu guguraken apa taklif an akhadir saking wong siji lakana yakti ono apa hakul mukallifi luwih hak mukallif bidalika kelawan mengkono tas kutu sop iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa utawi Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yakumu jumeneng sapa Kanjeng Nabi alaila ing dalam waktu wengi hatta tatafattar sehingga meletek apa kodamahu delamaane Kanjeng Nabi fangkola apa mongko dadi mali apa an-nuru cahaya ila tukhonin maring peteng. Kala dawuh sapa setan wallahi demi Allah lakon najawata teman-teman selamat sira mini saking ingsun bi ilmi kelawan ilmu sira walakot adlaltu lan teman-temannya sarakan sapa ingsun mi'ata abidin ing 100 kawula bidalika kelawan cara mengkuno Sarhul Arba'in An-Nawawi. Jadi setan itu kemudian datang ketika Syekh Abdul Qadir melakukan sholat tahajud ya, berupa cahaya yang sangat terang benderang dan kemudian cahaya ini bilang, Syekh Abdul Qadir sudah wis kamu itu terserah mau melakukan apa, nggak apa-apa, kamu itu sudah tuntas lah menjadi orang yang ya wis pokoknya segala apa yang kamu inginkan silakan kamu lakukan gitu. Intinya yang kayak kemarin segala yang diharamkan bolehlah dilakukan. Nah akhirnya Syekh Abdul Qadir itu karena ilmunya yang agung beliau kemudian bilang ihsya ya lain snyikrio kamu ya, pergilah kamu makhluk yang terlanat. Seandainya ada pengguguran taklif ya menggugurkan segala perintah-perintah tersebut itu nabilah yang paling berhak gitu. Karena nabi itu kalau sudah tahajud sampai kakinya bengkak. Nah kalau aku ya enggak. Akhirnya setan itu bilang kamu selamat atas ilmumu, atas analisamu, padahal sebelumnya itu ada 100 orang yang sudah terperosok dari bujuk rayunya gitu. Wala dawa sapa Sayyidul Qutbi Ar-Rabbani Syaikhul Qadir Kilani pada sesira wa jami'ul auliya utawi kabehane para wali iku la yastamiduna ora amri pitulung illa min kalamillahi sa kejaba saking kalame Allah taala wa rasulillah rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ya'lamu lan ora ngerti illa bidho hiri hima kejaba kelawan dohire karone al-furqan bainal auliya pembedane antarane aulia para wali ar-Rahman wal aulia asyaiton. Jadi bedanya wali itu kan belo ya, bedanya waline Gusti Allah ambek waline setan itu ya itu. Jadi mereka itu kalau walinya Allah ya pasti mendapatkan pertolongan dari kalamullah dan Rasulullah. Tapi kalau setan ya tidak.
Kala dawu sapa hadratul ghaus asyabul qadir jilani wa yasyaduna lan nyekseni ana pitunya sak temene dunya iku sihrun sihir wa saharatan lan pira-pira wong kang den sihir ila anahum kejaba sak temene wong iku layadurruna ora melarati ahadan ing siji ila biidnillahi kejaba kelawan idine Allah taala azza wa jalla wa ma hum lan ora ana utawi wong iku bidorina kang marataken bihi kelawan sihir bihi kelawan sihir diringkas dari kitab al-ghaniyah anil kalam. Jadi menurut Syekh Abdul Qadir itu menyaksikan bahwa sesungguhnya dunia itu sihron ya, sihir kayak sihir wasaharotan illa annahu la yadun, segala sesuatu itu dunia itu tidak akan membahayakan bagi orang tersebut kecuali karena memang semuanya itu atas izin Allah gitu loh. Wasu ilalan den takoni sapa Asyabul Qadir nafa'ana paring manfaat ing kita sapa Allah bidzikrihi kelawan zikir maring Allah an sifatil waradati saking pira-pira sifat kang tumeka al ilahiyati wa tawaruki lan pira-pira raga kang tumeka asyaitoniati wa qala mangko ngendika sapa Abdul Qadir al waridu utawi kang tumeka al ilahi likulayati ora bakal teko dadi kelawan nyawis-nyawisi walayat habulan ora ilang bisa babin kelawan sebab walayat lan ora bakal teko ala namatin ing atase cara wahidin kang siji wala fi waqtin wahidin lan ora ing dalam waktu siji wa rukulan perkara kang tumeka asyaitona iku bi khilafi dalika kelawan lulayani mengkono waliban ing dalem kaprae. Jadi beberapa segala sesuatu yang bersifat ilahiyah itu akan berbalik dengan segala sesuatu yang bersifat syaitonia. Ya, kalau misalnya apa yang telah diperintahkan oleh Allah ya wis itu harus dilakukan. Kalau dia melakukan sebaliknya ya berarti itu bukan warodatil ilahiyah tapi syaitonia. Kala dawu sapa Syaikhul Qadir Jilani radhiyallahu an ataitu nekani sapa ingsun al-abwa ing pira-pira lawang kulaha ing sekabehane abwa wajatu mongko nemu sapa ingsun alaiha ing atase abwa astihaman ing desekan fa ataitu mongko nekani ingsun babaduli ing lawange kang den tolak wal inkisari lan nelongso wajatuh mongko nemokaken sapa ingsun hu ing mana ini babaduli kholian hale sepi fadakal tu mongko mlebu ingsun minhu saking babaduli wa kultulan matur sapa ingsun huluma mrene yo sira kabeh ila rabbika maring pangeran sira kabeh hakata kang iki asma'tu ngrungokaken sapa ingsun hu ing min asyahina saking pira-pira Gusti kita fa ina in kasartu mongko nelongso ingsun wa dalulan kesasar ingsun rojak bali sapa ingsun li asliha maring asline wa wasal nyambung sapa ingsun wa ida ta'azzastulan keluhuran ingsun wastakbar tulan gumedhe ingsun hujibat kang dialing-alingi wa turitu lan dialing-alingi sapa ingsun wa ida turit tulan nalikane dialing-alingi ba'udtu atus sapa ingsun wa kullama ba'udtu lan nalikane atus sapa ingsun anil hadarati rabbaniyati saking ngarsane pangeran istahakamat dadi kokoh ya ing dalem apa syahwatu syahwat al jismaniyatu kang basa sisim wal ahlakulan utawi akhlak iku asyaitoniyatu kang basa setan sifat mongko nyifataken sapa ingsun hina ing dalem nalikane iku bikuli khuluqin maring saben-saben perkara dini ing agama ingsun baba udat lan ado min kulli khuluqi sani saking saben-saben keluhuran faidaro ta mongko nalikane karep sapa Allah taala ayarhamu hayento melasi ing nafs bil qurba lawan parak min janabihi saking ngersane Allah wal waqulan bisa wal wuqufulan bisa kan mandek bi babi kelawan lawange Allah iku ilhamuha
paring ilhame Allah as-sholata ing salat wa habbabuha lan demenaken sapa Allah ing nafas ilaiha maring wong mang ya hatta ida tatahharat sehingga dadi suci minaturubi saking dosa wa muwayyat lan den lepuraan hasaking nafas almasawi ing pira-pira perkara kang ala wal uyub lan pira-pira cela wa quribat wa qarubat lan dadi parak min hadratil habibi wa munajatil qaribi lan nyelamataken ing pira-pira wong kang parak wa qaraat lan dodok albaba ing pintu atau labat lan nyubriro al hababi ing derajat kang ngaling-alingi wa hadalan utawi iki iku makna qauluhu maknane dawuhe Allah wa astaftahu li babil ghuyub yaiku buka maring lawang piro-piro kang samar. Jadi ada orang itu kok kemudian merasa koyo apa ya, dia nelongso itu ya. Nah itu dia itu ternyata kena hijab atas kesombongan dia, kemudian jauh dari Allah, lalu kemudian nah kalau sudah seperti itu, kalau dia sudah kena hijab sombong kemudian jauh dari Allah, maka yang ada dalam dirinya itu adalah asyahwatu al jismaniyatu wal ahlakus syaitoniyah. Jadi yang dia miliki adalah akhlak-akhlaknya setan gitu, karena dia jauh dari Allah. Waqala lan dawuh sapa Syaikhul Qadir fil hunyah atau batu utawi tobat iku fardu ainin fi haqqi kulli syasin ing dalam haki saben-saben wong wala yutasawwaru lan ora digambaraken ayastahniya yen to semu ki anha saking taubat sapa hadun mung siji minal basyari saking manungsa li annahu krana saat temene ahad in qala lamun sepi sapa ahad an maksiatil jawarihi saking setengah maksiate pira-pira anggota balayahulu mongko ora sepi anil hamdi saking nejo bidambi kelawan dosa bil qalbi ing dalam ati. Jadi tobat itu harus wajib bagi siapa? Semuanya. Wa in qala lamun sepi balayahulu mongko ora ono sapa man an waswasin saking waswasis setan saking waswasi seton bi rodatil khawatiri kelawan neka akan piro-piro karentek al muftaroko tikang perenco-perenco al madhalati kang ngalangi antikrillahi ta'ala saking eling maring Allah ta'ala. Pain qala lamun sepi bala yaqulu mongko ora nyepeaken anhu latin saking lali wa usuri fil ilmin lan copot saking ilmu billahi kelawan Allah wa sifati lan sifati Allah wa alihi lan afali Allah. Jadi kalau ingat kepada Allah itu ya sudah pasti kita ini tidak akan lepas dari penjagaan Allah gitu saja. Walikuli halin lan saking saben-saben tingkah taatun utawi taat wa dunu benang pira-pira dosa wa hududun lan pira-pira wates was surutun lan pira-pira syarat fahudhifaha mongko utawi nyegah kabeh iku taatun taat wa tarkihalan ninggal maksiatan ing maksiat wal ghaflatulan utawi lali anha saking taat iku dambun dosa. Jadi setiap segala sesuatu itu yang namanya taat, batasan-batasan dan syarat, maka fakhutibah taatun, dia harus menjaga ketaatan agar kita ini menjadi orang yang terlepas dari macam-macam dosa. Ya nggak mungkin ya manusia nggak punya dosa, ya pasti ada lah, tapi tidak terlalu gitu lah. Itu harus syaratnya ya si kumang ninggal maksiat dan harus taat gitu saja. Kalau dia lupa dari itu ya dambun, itu artinya dosa, nanti akan terjerumus itu wayah tajulan hajat sapa man ila taubatin maring tobat wa utawi man iku aruju bali anit ta'wiji maring saking kang bingungaken alladzi wujida kang den temokaken ila sunanit tariqi maring pira-pira dalan al mustaqim kang jejeg alladzi sya'ara kang wis disyariataken alladzi apa alahu ketwe alladzi bal kullu mongko utawi saben-saben wong iku muftaqirun bisa ila taubatin maring tobat wa inna maya tafawatuna angin pestine kacek sapa nas fil maqdiri ing dalam pira-pirane bataubatul awami utawi tobat wong awam minadunu saking pira-pira dosa wa taubatul khawasilan utawi tobat wong khawas iku minal muflati saking lali wa taubatul khosil khosi
utawi tobaté wong khawas iku min rukunil qalbi setengah saking rukune ati ila siwallahi maring saliyane Allah azza wa jalla. Al adab asyariyah diringkas dari kitab al adab asyariyah. Jadi kalau tobatnya orang awam kayak kita ini ya tobat dari dosa kita keambrek gitu ya, kemudian kita tobat. Tapi kalau tobatnya orang yang host, orang tertentu, mereka itu tobat dari karena dia tidak ingat kepada Allah, dia langsung kemudian tobat. Tapi kalau tobatnya orang yang khawasul khawas yaitu mencondongkan diri hatinya kepada segala sesuatu yang selain Allah sedikit saja gitu, akhirnya dia kembali. Nah itu kalau khawasul khawas. Kalau kita ya dari dosa ya, dosanya banyak sekali gitu ya, jadi kita harus tobat. Itu tobat balik lagi, kadang-kadang seperti tobat kembali lagi, tobat kembali lagi ya, pokoknya kita harus selalu bertobat, itu saja. Tamat teman-teman sampun apa hati risalati ikilah risalah musammati kang den ara niki Roma Syaikhul Qadir bi aunillahi kelawan pitulunge Allah taala wa hidayatihi lan hidayah Allah nafa'aha mugi-mugi paring manfaat ha ing iku mang risalah sapa Allah lan maring kita waliman lan maring wong atala kang nelaah ing karomah fidaro ini ing dalem dunya akhirat manfaatna lan paring manfaat ing kita sapa Allah bihadratil hausi kelawan hadratul haus wa bi karomati lan kelawan karomah Syaikhul Qadir walihi lan dawuhe wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah sudah khatam, semoga bermanfaat untuk kita dan kita sangat mencintai tawasuk pada para wali-wali Allah. Demikian wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.